blegek kekukek sak dulito emel emel lae. Lah kok ora kenyono-nyono. Dene amung sak sudungku wae kerawan priyagung menika mboten pangling kados sinuwun Dwarawati. Gus. Engkang abdi ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya ya. Kakang Semar ndak tampa tiba padha-padha. Amung kemarin aku ngaturake pamujiku kunjuk ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi akarya bombong raos sing manah kula. Sinten ingkang kepareng nderekaken? Tanur kejaba mung kalawan kadangku yayi garba ruji. Mung tak dawuh supaya tunggu ana ing sak jabaning rangkah karang kadempel Kakang. Mbok inggih katuran lenggah mriki. Wong mriki niku namung papanipun panakawan kados kula. Mriki menika sanes kedaton, sanes kasatriyan. Malah ngiras pantes kula menika ngalap berkahipun Ndara Setyaki. Ning gandeng dawuh sampeyan pun kaya ngoten nggih mboten dados sabab menapa Ndara. Sinuwun Ndarawati. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Nawa garing dak tampa pangestuku tampanana nawa garing niki sangat anggen kawula dadosaken jimat niki niki. Ndara Kresna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Petruk dak tampa pangestuku tampanana niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanana niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pun kawit wau. Iya wis sawetara Bagong. Nang ngonten krungu lek kula bawa pocong. Iya krungu durung pancine Setya Bodya kok. Wis tok Setya Bodyake. Kula niku karo mergo kula niku banget nggon kula setya kalih bojo kula. Alasan dasare suwe ora bawa. Wah, ayo wis. Monggo pertamae, Truk. Ayo wis ora apa-apa. Sing jeneng wong lali iki ora kono kakang adine. Aku sesuk tenan, aku sesuk ora mangkat aku. Iki enconmu girong wah. Surak-surak nang arep omah kae. Karno. Tonyo sesuk tenan. Gulung-gulung wong e mesti. Kusik para panakawan kusike. Sinuwun Ndarawati sarawuh jengandika sasampunipun langkung prayogi anggenipun lenggah. Mbok menawi wonten wigatos enten napa panjenengan menika jejeripun alindra mesthinipun menawi betahaken ing abdipun panakawan kantun nimbali kemawon kula tertentu sowan wonten ing Ndarawati. Lah kok mboten kados sak gedhagan menika. Sinuwun Ndarawati ketayalan rawuh enten karang kadempel. Dipun kemarengaken kula ajeng nyadung dawuh wonten timbalan menapa lan wonten pangandikan menapa kula cumadung dawuh pangandika paduka sinuwun Kakang Nayantaka ingin sepisan sowanku marang karang kadempel tuwi marang karah harjaning Kakang Semar sak kula warga. Wah matur nuwun matur nuwun. Nandhakaken sampeyan iku jejering nalindra sing boten lali kalih kawula cilik kaya kula niki nadyan sampun dados nalindra ning tasih kersa tedhak niti priksa dhateng mubah musi ing para kawula amargi kata-kataipun para nara praja sak menika menika menawi sampun lenggah wonten ing nginggil menika awis-awis tedhak wonten ing karang pradesan tedhak wonten ing paraden niti priksa dhateng mubah musi ing para kawula wekasan dawahaken sewiji-wiji mboten kanthi pamitang mboten kanthi niti priksa dhateng mubah musi ing kawula. Lah menika ingkang mboten prayogi syukur nek sampeyan tasih kersa niti priksa dhateng gesangipun Semar lan anak-anak kula pancen dadi kewajibanku Kakang Semar. Nggih salajengipun ngene Kakang Semar ngelingi entono Ndarawati kuwi menika dadi pujangganing para Pandhawa. Kakang Semar kuwi menika dadi pamonging para Pandhawa ateges loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake ya kuwi Kresna lan Kakang Semar.
mongko sabto hari ini kepengker kresno nompo sasmitaning jawoto yento dewa bakal matedhakake kanugrahan ing ngaran Wahyu Kamulyan. Mongko jroning jawoto mau paring sasmito kelapanoto Ndorowati ora kendhat gone tansah nyebut marang asmaning Kakang Badranaya. Mula-mula sowanku ning karang kadempel iki mung kepengin nanjake ana sambung rapete apa Kakang Semar kelawan Wahyu Kamulyan ingkang bakal tinampa dening titah ana ing Madyapada iki. Kakang Nayantaka. Nuwun sewu. Nek sampeyan sing nuwun mriksa mesinipun kula mboten ajeng. Nutup-nutupi perkara niki pancen kepara nyata. Kula niki pun nampi sasmitaning Wang Pikulun padha wenang. Dene Semar minangka dados lantaran tumedhaing Wahyu Kamulyan. Mila menawi Jawata paring sasmita kalian sinuwun Ndorowati kanthi wungsal wangsul nyebat dateng nami kula menika ateges. Mancen kula menika sampun dipun pitados dening panguwasaning para Jawata dados lantaran tumedhaing Wahyu. Yen to pancen mengkono mesine Kakang Semar weruh lan ngerti sapa ingkang bakal nampa Wahyu kuwi mau. Yen to pancen durung ana pancere sapa ingkang bakal nampa Wahyu Kamulyan, Kakang Nayantaka. Apa ora luwe prayoga? Lamun Wahyu mau ingsun ingkang nyuwun. Tegese Nata Ndorowati ingkang bakal mboyong Wahyu Kamulyan marang Projeng Dwaraka. Mangkir yen. Ampun kesusu. Mboten enten jamak lumrahe Wahyu kok ming dijaluk ngoten mawon mboten wonten jamak lumrahe. Tur to nuwun sewu. Ampun gelo lho sinuwun. Nek kula prasaja kali sampeyan. Sampeyan mboten kegolong tiyang ingkang badhe nampi Wahyu Kamulyan. Mila menawi sampeyan sinuwun ing Ndorowati menika paring dawuh nyuwun Wahyu Kamulyan badhe kabayang wonten ing Ndorowati, kula nuwun pangapunten sampun gerah penggalih. Kula mboten saged nyaosaken amargi mboten wonten seratanipun ingkang sampun dipun dawaken dening para dewa titah ingkang nami Kresna ingkang badhe nampi Wahyu Kamulyan. Namung ewa semanten dawing dewa panjenengan dipun keparengaken ngempek Wahyu Kamulyan. Panjenengan dipun keparengaken ngraosaken muktinipun nampi Wahyu Kamulyan lan ngraosaken dayanipun Wahyu Kamulyan sinuwun. Jagat kuwasesaning ngubotro wayatro jagat mengkono Kakang nggih. Nadyan sinuwun Ndorowati menika nampi sasmita ning durung karuan sampeyan kudu nampa Wahyu. Merga Wahyu menika namung siji. Sapa ingkang bakal nampa nggih niku titah ingkang sampun pinilih dening panguwasaning dewa. Ingkang pancen badhe nampi Wahyu Kamulyan lan nampi kamulyaning gesang wonten ing Madyapada. Nggih namung titen-titenan mawon. Sapa wonge sing saged nglakoni lelakon niki kanthi sabar, ikhlas kanthi penggalih ingkang lomba nganti purnaning lelakon benjang nggih titah menika ingkang badhe nampi Wahyu Kamulyan. Diwaji sembahan kula. Sedem jroning pasewakan padyagung tanpa sabawa kaprapan den ing sang nalendra ing dereng ngantos parpesame Mbawacana Kasaro ingkang wantun minggah pendhapi padukan karang kadempel menika tawana itu tesan saking negaring Ngastina. Nenggih pandhita ing suku lima tuwin pepatih ing Ngastina, Patih Arya Singgris Mawono Begawan Durna ingkang wantun minggah padukan karang kadempel karya Cingak Kang Samya Mulan. Oh,
Kresna panalingan lur majaring ratri lineng gak jangkanira kapisanan ngong aneng perang Bratayuda durung rampung nggon kerembugan lawan Sinuwun Darawati. Ha iki ora pangring penemban Durna Sumawana Patih Sengkuni. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk penemban. Kondang bleguduk sualu gembel Sumarante Sumarante hawela hawela. Ya ya Semar. Tak tampa kowe ngabekti karo aku pangestuku tampan ana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Bapak penemban Sukolimo kula ngaturaken sembah apa ngabekti kula kunjuk penemban. Sinuwun Darawati kula tampi nggih dawa sami-sami dawa sami-sami. Rek ana Patih Sengkuni bekti kula ya ya Semar ndak tampa. Tiba padha-padha ya Semar. Amane yo kula ngaturaken bekti kula kunjuk Sinuwun Darawati kula tampi dawa sami-sami. Enten wigatos menapa? Dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Menapa mboten neman-neman rasukan ingkang sampun panjenengan agem teko lenggah wonten ing papan ingkang reget kados mekaten jer menika menika namung padusunan. Pancen sejatine aku emane-man karo sandangan sing tak agem iki Semar ning gandeng iki utusaning Anak Prabu Duryudana mula ya paripaksa aku kudu mastuti dawuh timbalaning Sinuwun Prabu Ngastina. Utusanipun Sinuwun Prabu Ngastina. Pancen bener mangkono. Sinuwun Ngastina utusan kan Begawan Durna rawuh wonten ing Karang Kadempel wigatosipun. Iki ngene Semar. Nalika semana aku ditimbali dening Anak Prabu Duryudana. Wontene nalika semana sawise aku tinimbalan, Anak Prabu Ngastina maring dawuh kalawan aku yen to nampa sasmitaning Jawata. Negara Ngastina iso waluya temeng jati dadi mamulya yen to kedunungan ya kuwi ingkang winastan Wahyu Kamulyan. Mongko dina samengko iki dewa bakal matedhake Wahyu Kamulyan. Mongko miturut sasmitaning dewa ingkang kinapa dening Anak Prabu Duryudana, Wahyu Kamulyan iki mengkono gandeng jenenge kalawan Semar Badranaya. Ateges Semar ingkang minangka dadi lantaran tumedhaing Wahyu Kamulyan mau marang Madyapada. Mula Semar, pratakuan ing Karang Kadempel iki ingkang sepisan tilik marang kawidadanmu dene dungkap angka loro. Dina samengko gelem ora gelem kowe tak boyong marang negara Ngastina. Sawise kowe tak boyong marang negara Ngastina, kowe ngendika utawa kowe matur marang Anak Prabu Duryudana, Wahyu Kamulyan mau tumedhake Pak Mapan menyang endi, syarate apa lan apa ing kudu tindakake dening Anak Prabu Ngastina. Wis ngono wae kang dadi wigatiku. Yen kowe gelem tak boyong ning Ngastina, tegese kowe pancen abdi sing bangun miturut karo dawuh perintahe bendara. Ning nek kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, jaba kae Kurawa gelar sepapan. Nek mung kira-kira kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe bakal wani marang panguasane Anak Prabu Duryudana. Sepira banggamu Semar, aku bakal nyembadani kalawan kowe. Nayantaka. Kakiatrisang kapirang urinangkul kinembet kembet. Dosang reknaning bawana. Legegeku gek sak dulita mel. Nuwun sewu penemban. Kula tak nyuwun periksa. Ngendi ana jamak lumrahe wong gayuh kanugrahan kok sarana meksa menika ngendi wonten? Kula tak nyuwun periksa. Sing jeneng Wahyu sing jeneng kanugrahan menika kanugrahaning dewa ingkang tinampa dening titahipun. Ingkang tinampa dening titah ing mapan wonten ing Janaluka. Sewiji-wijining titah ingkang pancen wis pinesti entuk kanugrahan niku tegese titah niku pancen wis katarima uripe. Tegese katarima uripe, titah niku pancen wis netepi karo kewajibane kanthi tuntas. Yen dadi ratu sing becik. Yen dadi patih sing apik, yen dadi pendhita sing apik.
niku tegese Titan niku bakal nopo wahyu saka panguwasaning dat kang urip ing dat. Dadi wahyu menika mujudake sewijining kanugrahan. Upamane ana wong sing ngadani lomba. Niku sing menang entuk hadiah. Lah hadiah nika wujude wahyu niku. Wong urip ening alam padang niku ya padha karo sapa sing iso ndarmakake uripe kanthi becik, sapa sing iso ndarmakake uripe kanthi tumemen ora nate minggo dalan, nggih niku titahing badhe kedulungan wahyu. Wahyu niku ora bakal disuwun, ora iso dijaluk, wahyu niku ora iso dipeksa. Nek sinuwun ngestina menika dadi ratu sing apik, sinuwun ngestina niku dadi ratu sing becik, ora nate tumindak angkara, ora nate tumindak salah, ora nate tumindak sing ora prayoga. Ngayomi dateng kawulane, netepi dateng jejering ratu minangka abdining para kawula. Niku ora usah digayuh, wahyu mesti bakal teko dhewe. Upama sampeyan niku dadi pendhita sing apik, ndharmakake kabrahmanan sampeyan kanggo nentremke jagat sawigung, kanggo gayuh katentreman, kanggo gayuh kabecikan. Sampeyan iku rasa ketayalan topo teng alas, topo teng gua, topo teng lepen sing gedhe, sampeyan entuk wahyu mergo sampeyan wis ndarmake kapanditan sampeyan kanthi apik. Semono uga satriya, satriya niku kewajibane orang ming nentremke praja, ning tentreming jagat menika wonten tumpundhaing satriya. Nek satriya-satriya niku iso nentremke jagat, iso gawe ayem kawula. Rasa tekan kono-kono wahyu niku bakal tumemplok ening angganing satriya menika wau. Ora usah direwangi topo, ora usah direwangi ketayalan prihatin werna-werna, mergo selagine uripe wae wis dilakoni kanthi cara laku prihatin. Lah niku lho teng riku niku kula mboten kok ngunceki alaning sinuwun ngestina, apik durung karuan, ala saben dina. Lah kok dadi kepengin kedulungan wayu niku, wayu napa sing ajeng tememplek enten angganing sinuwun ngestina penemban durna. Semar, dijaluki supaya kowe sowan ana negara Ngastina kuwi ora takon kowe ceramah, ora takon kowe iki medhar kapinteran kaya ngono kuwi. Pinter njara langit. Isih pinter Begawan Durna karo Semar Batara ya ketitik kowe ming dadi wong loro saudon telu saurupan, aku dadi piyai, aku pujangganing negara Ngastina. Dadi kowe rasa mulang-mulok karo Begawan Durna. Kowe ora usah dadak kowe ngandani karo Begawan Durna. Kowe ora usah dadak nuturi karo anak Prabu Duryudana. Ming kari gelem apa ora? Ora gelem aja takon dosa kae sungsang bawana balik karang kademel kene Semar Batara. Bagong kowe iki ngopo? Ora sah aleman iki ming wayang yang celimen. Iki jaluke sing nanggap e, Pak. Oh iya wis ya wis. Pae Bagong kudu ngerol nek ora tak rolke. Padake ora penemban. Oh, Bagong iki. Are ngopo kowe? Nek kowe are gawe geger karang kadep ngendi terus kadempel. Kadempel. Aku sing ora nrimake. Mergane aku ketua pemuda karang kadempel. Aku wis kerep krungu, kaya ngene iki aku wis kerep krungu. Dadi nek sampeyan aja ngancam karo Semar Badrana ya, kula sing ora trima. Katentreman, keamanan karang kadempel wonten teng pundake Bagong. Sampeyan aja macem-macem karo bapak, langkai dulu mayat Bagong. Si anak supersonik. Ha, kira-kira wani ra kowe? Loh, kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni apamu? Aja meng kowe kerubutan patih jewek-jewek ning mburi kowe kerubutan wong loro ora bakal tak tinggal. Oh, mati dening aku metu coba. Malah gawe perkara. Nek ora di ngonoke ndak ora rampung, Pak. Iki engko dadak nganggo perang bareng. Dadak nganggo werna-werna. Iki 3 jam lho, Pak. Ora kaya biasane lho.
biasanya ming rong jam, iki telung jam iku kudu diulur. Sapa sing arep tok ndelke? Lho, Sinuwun Darawati ngasta Ndara Sencaki. Eh iya. Ndara Sencaki dikon tumandhap bungsu Kurawa. Rung karuan panjenengane kersa. Apa Setyaki timbal ana sowan mrene Bagong? Oh nggih, ngestokaken dawuh, sing ati-ati aja kaya bocah cilik, nggih. Apa member kaya ngono kuwi Semar kuwi apa member anakmu kaya ngono kuwi Bagong kowe iki mbok uwis nenen nok jengkulmu mlecet ora Setyaki sing tenan ora Bu ora Bu kula mriki ngabdipun Setyaki kula sangking gua karbo kowe tak cocok lho kowe kaya untuk sandangan Ndara Sencaki sekados sandangannya sanggo kowe nek nganti konangan Setyaki digodho besi kuning pecah sirahmu waduh Gus ana apa timbali ke ngeroko Setyaki kowe iki ora nesu apa dikembari ngono kuwi. Mboten wong raine beda. Wis pokoke iki engko sing temandang sampean kalih kula. Ora usah wedi engko aku tak ngewangi karo kowe nggih. Setyaki wonten dawuh aku. Wonten dawuh. Mertuan jaba Kurawa singkirno. Nen. Nemamit tambeng kurang gedhe, yen pamit tambeng pengecut lan pateng ajele pusing. Metun jopo Bagong monggo kula dherekaken Ndara Sencaki sesumbar lindu bumi kunceng kumaluduk ngong kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang lun sewung ger anak prabu godho yitma ingin sekawit dengan diko sampun sagam biantu datang buat repotipun anak Prabu Ngestina anginipun kepingin kekagaduan wujuding wahyu kamulyan lan anak Prabu Ngestina sagah ngelintoni angin paduka saged boyong Semar Badraraya menawi panjenengan saged boyong Semar menika mangke badhe dipun lintoni wujudipun inggih menika Titising Widawati ingkang anyalira wonten angganipun putri ing maduka inggih menika pun Bratajaya inggih pun Wara Sembadra namun nyatanipun Semar berguguk nguta wanton malah anak-anakipun Semar yang sajaipun wanton kalian kula lan para soto Kurawa wah iblis lanat ngarepe dewi Kelemban Durna
tak suwun sumingkir saka papan kene. Wadya bala tawanggan tu kan bakal ngremuk karang kadempel. Oh nggih, kula semanggaken, nggih kula semanggaken. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong runanggono magawiyo gelari rawang wang wah atek jejeg kaya ndo mentang kaya gendhewo. Bringose ngulur geni tumpange kuping kiwa kuping tengen sawo. Raden Setyaki, Senopati Ndarawati kowe sapa? Tumenggung Praworo Kendro. Kekeseting Sang Prabu Godayitma, sumitraning Nalindring Astina Prabu Duryudana. Ayo, Semar tak boyong ning Gunung Astina. Klakon boyong Semar iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Orang yang tak kedek pakai tebak dadamu kini marganing patimu singolino prapteng lalis prawurukin dulu.
bubar kowe. Ketiwasan nalika kula majeng ing mapakaken dhateng jasad kula iya menika pun Raden Setyaki terus kowe kalah inggih mangestunipun kawon saking prajurit saka Tawanggan tuan ora ana ingkang mangga beliau mungsuh wong Karang Kadempel mangga wong Karang Kadempel kuwi wong loro saudan telu saurupan derajating ponokawan nah ingkang majeng inggih menika Senopati Ndorowati nami Raden Setyaki wah gugur karepe dhewe dopo-do piyak salandian tak trajange dhewe ora weruh karo glibeting Prabu Kudayatma kuat nadai pusaka kusyung pengabit meguru selawe taun karo karo wong Karang Kadempel balan Kong Doro Sentyaki. Wah, wis ora ngerti. Kaya ana regemeng-regemeng ireng. Tak sawang ora cat katon ora. Seto sing ngomong sing bener cat katon piye? Nggo ngecat apa? Nggo ngecat ndasmu. Cat katon ora iki disawang ki sok ketok ora. Doro Sentyaki dicokot suarane mudhun kowe. Doro Sentyaki greta. Aku tak takon karo kowe. Sing gawe masalah iki mau sapa? Sing nantang Begawan Durna sapa? Aku. Ndara Secaki kaya ngene iki mbelani sapa? Mbelani aku. Sing tanggung jawab nek Ndara Secaki cilik loro gedhe sedo sapa? Aku. Mikir, suneh mikir. Ora mung waton wani ning nganggo pikiran. Okol iki kalah karo akal. Cuma dipikir ora waton ngono kuwi. Iki terus arep digawake. Ayo digawa nang das maskes. Truk tandel kowe. Nek ora lucu rasa guyu. Konjur wae. Lara atiku aku le mikir geculan iki wis tenanan e. Masuk apa ora kowe? Sone rasa melu metro kowe. Lho, konjur ngono. Wis ora klop kok karo aku. Diusung Gatur Kendorowati. Sinuwun Dorowati kok Dorowati, Dorowati adoh banget. Iki nek selak mati tenan kowe tanggung jawab lho, Dro. Iki kesuwen lho. Iki ditinggal Gojek iki suwe-suwe anyep saya anyep. Mumpung isih anget awake, yo. Terus Senyaki kena ngapa? Dicokot sumitranipun Sinun Prabu Duryudana sing
ngodol tindahipun Begawan Durna. Sapa Petruk? Kula piyambak boten ngertos sing mat Bagong. Sapa Bagong? Kula ya ora pati omat. Mata gedene semono nggo ngopo? Petruk mono yen ora mat, aku iso nampa mergo Petruk kuwi mripate kejaba Petruk kuwi wis kena gula. Mripate wis rada suda. Ah, apok rawe, aku aman aku. Kowe iki lho. Wong waras, wong bagas, kewarasan mripate gedene semono kok orang ngerti mungso, ora ketok. Lho. Kok iso? Setiap iki menungso, mungsuhe menungso kok nganti kowe ora weruh. Kuwi rak ya mokal kedadeane to. Ngene wae. Iki mangane dadi masalah ya senggel wong loro ye. Gong ora edan kowe kok sinuwun Kresna kok tok tantang. Mangkel ya aku wong matane ya ora weruh tenan kok. Iki saiki tak aturke sampean, iki men supaya mang tambani, jare sampean sok nampa wong babaran, prek. Kresna padake dukun bayi ora. Coba tak unggulane Sekar Cangkok kuwi Jaya Mulya. Ah, ora ngono kowe beres kok dadak unek-unekke wong. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro bang kena sembrono aku mau lho sinipun lho sembrono piye to ku nak mbanggula cupat-cupat to kena tak mute mute jenggung iki Sekar Cangkok Wijaya Mulya sonane gawe sing apik. Ora kaya Mbang Gula sing didol ideran kae. Kae wayang kok sak-sake ora. Engko nek pliket sirahe secaki ora. Tangi secaki. Setyaki tinunun gadhanira wirang tumandang. Setyane iku garwanira. Setyaki, wonten timbalan. Mungsamu sapa? Kula mboten mangertos. Dumadahan wonten hawa panas sing dumawah wonten ing jangga, ngantos kula mboten emut tur wonten sino. Kaka Prabu kemawon ngatur niti kaca paesan sinten ing menawa dados serayanipun tiang-tiang saking negari Ngastina, Kaka Prabu. Tete prani manganang paricata. Mbak Lumi Mbak Lamun Mambeng Leru Mbak Ing Samudra Angro. Wola dalah jagat Dewa Bathara. Wola. Mula to mula. Wela dalah. Terus mbok melu nginjen kok kaya meng. Wela. Aduh. Pandang dawa. Mula to sencaki ora menang. Lah ya wong lah. Wo lah lah kok iso tekan kono ya? Ayo nyebur. Aja tok wangsuli to, Gong. Lah mula to mula tak nonton ah. Waduh. Ora nyono nek kuwi. Jan. Njuk le melakukan nanti wis. Wah, kok wela kok iso tekan kono ya sinuwun ya. Iya. Ora ya ora ngerti dalane to kalau kok dadi iso dadi sayaning Kurawa ku. Lah iya. Mbok ya diolesi apa ta apa. Ora kok ora. Meng gayeng ke ya. Mangane ora gayeng. Aku dolesi apa ta apa. Aku ya abuh kae lho truk kan. Sing abuh. Epek-epeke sinuwun Darawati kaya saya gedhe saya gedhe. Kuwi lah dalah. Iki upama aku ora bakal bisa menang. Lah terus. Petruk Nun, jaganan Karang Kadempel Setyaki wonten timbalan. Kowe ning Karang Kadempel. Lah kemarinipun sinuwun Darawati kemarinipun bari tendak ketemu di. Aku tak bali marang negara Ngamarta tak kondo radadiku Pandhawa. Lah terus bapak, mengko bapak wis ngerti dhewe menyang ngendi gone bakal
mulungani karang kadempel pohonan wit lho nggih. Sinuwun kersa nanti jari ki mau Petro aku tak bali ning Amarta tak wadul karo bendaramu Pandhawa. Dan terus aku ya takon lah bapak mengke bapakmu mesti ngerti bakal menyang ndi ngelungani karang kadempel. Ha wis monggo. Aku arep nendi? Lah konone kecekel lurung, Pak. Kok arep nendi ki? Bapak kira dadi lantaran tumedhake wayu kamulyan to. Halo. Ambo yo piye to piye ndang wayu ndang iso to asta terus engko paringke sapa sing pancen wis pinesti sarta kajibah nampa kanugrahan karang kadempel tunggunen do gara-gara sing apik yo nggih aku tak munggah ning kayuwangan tak nanjike kelawan kewajibaning Semar Badrana yo. Mastu nomo sidam sekaring bawu nolanggeng ulun uspadake iki kaya ismaya ingkang suwana ning abyantara ulun padha rejo sak prapto kita Badranaya. Nggih bukulun tansah winantu ing suka Basuki suwan kula tebih saking Sambikala kula ngaturaken bekti kula kunjuk bukulun. Iya ismaya ulun tampah karya Bombong Tiasulun ora liwat pangestulun tampanono. Nggih, kula pun dinggo jimat paripih dayanono ing ngasantosan. Apa to kang dadi wigatine dene kita sowan mongko tanpa ulun timbali. Badranaya moro gage prasaja marang panjenengan ulun. Kula kok malah gumun. Iwang pikulun asih prana menika mangertos dhateng mubah musi ing titah. Sampun malih kok wujuding titah sowan tah nadyan kutu-kutu warang atoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos jengan dinika nanging sabab menapa teka paduka dadak tambuh babakan legetaning manahipun ing abdipun Semar. Semar luwih prayoga lamun kita ingkang prasaja sabab lamun to sisip nggone nulun hambatang kelawan atinira sayekti bakal tetel kadiwatan ulun. Mula kang saka kuwi kita ulun dawuh supaya sak jarwa kelawan utawa bloko kelawan panjenengan ulun. Nggih. Menawi sampun pikantuk palilah iwang padha wenang kula namung badhe munjuk atur ingkang sekawit Semar sampun pinatah dados lantaraning tumedhaking wahyu kamulyan. Nanging go sepriki kula tasih bingung. Sinten to ingkang badhe nampi wahyu kamulyan? Lan menawi dipun keparengaken dinten sak mangke sampun ngantos kula menika saya bunek mergo gagas kelawan pacoban ingkang tumanduk kathahing para nalindra kathahing para brahmana kathahing para satra ingkang badhe anggayo wayu wekasan damel jibek raos sing manah kula mila dinten sak mangke kula nyuwun iwang padha pukulun paring dawuh kedah dateng sinten kula matedhaken kanugrahan menika. Semar, kula wonten dawuh. Sayekti wayu mboya bakal bisa indho. Sarta mboya bakal bisa kaliyo kejaba mung wayah ulun para Pandhawa sabab apa to sababe ulun paring dawuh ingkang kaya mengkono. Sayekti Pandhawa dadi songsong pepayunging para kawula dasih. Sayekti Pandhawa dadi perlambang kamulyaning para titah sabab sopo ingin cecaketan kelawan para Pandhawa sayekti bakal pener dalane sarta mboya bakal kelepetan tumindak angkara jalaran para Pandhawa nuduhake lamun limo Pandhawa mau mboya bakal bisa dipisahake
Puntadewa dadi perlambang panembah. Werkudara dadi perlambang ya kuwi rasa kamanungsan kang sejati sebab nadyan Werkudara kuwi agal gruwal-gruwal. Wong dosa, wong kau nanging penggali Werkudara ngrawitan prabeda kaya jejarote ngasit, asem sarsta duwe rasa tresna asih marang sak pepadhane. Wondene Arjuna kuwi lambange kamanunggalan sebab jagat yang nanti keberbeken marangu mandang kasatyaning si Arjuna mulut Janaka kuwi pantes nyawijekake para kawula wondene pinten lan tangsen kuwi mujudake swijining perlambang lamun to kawula mbuya bakal kekurangan sandang kelawan pangan kang kaya mengkono Pandhawa pantes nampa wahyu kamulyan mula kang sangku wis Semar mudhunana ing jagat wahyu kamulyan bakal ulun paringake kelawan jeneng kita lan kita ingkang menang maringake kelawan momongan kita para Pandhawa Badranaya. Ong bermara remangos lamnya ngambrang ong kati karunaning kasuwase yen aning marga malalah dumiring Sang Kunda wastratmaja leng-leng lalu mangulati. Itu telah mengatakan bukulun monggo tumuntun kulahat perimaring akan moro kita tamparilan ulun tundung balio marang marco podo Badranaya semare koten prayetno semoreres Yoni kanda yoni tresunya purnama sasi kilar-kilaraning tengah latar milang lintang bima sekti wangune jagat melu seneng aku wis nggawa wahyu kamulyan ketitik aku mabur lah kok klap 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 langite melu bunga Doro-doroku Pandhawa bakal entuk wahyu kamulyan. Ning pepeteng ana ing Karang Kadempel kudu tak sirnakake luwih dhisik nek ora donya iki ora bakal tentrem. Ya tak jujuk ana ing Karang Kadempel legane atiku. Ne kusa
Raina sumebang pangaruna dinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanigara saketar kene donga engkong ler wowo sing pene panca petoking ayam wono mrak manguwuhing pagakan om om koko prabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo ndadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan sajaipun anawung wigatos koko rabu resno hakanggu rabu tanpa taliworo gawi kaget poro pandowo ening opo koko rabu nadian ngerayeng maduko roce madung dawu wonten pari damel menopo dini rabu paduko sajak sumengko tedak wonten ing purjeng amarto yai kulo wonten timbalan perkudoro ye Arjuna wonten paring adawu. Mugi antuk kadosna ing kawuningan sawanipun ing Raka Indrawati menika sayekti mboten bidal saking negara Indraraka. Koko Prabu mboten bidal saking tindak saking negaring Indrawati lajeng saking pundi? Estining manah nanjaken babakan tumedhaing kanugrahan inggih menika wujud wahyu kamulyan. Kelawan Kakang Semar Badranaya namung semantena dereng antos purnanggen kula nampi sabdanipun Kakang Riyantaka dumadakan rawipun Bapa Duna kan Paman Arya Sengkuni anggenipun kepengin mboyong kalian Kakang Badranaya sulayaning rembak ndadosaken panca kara antawisipun panakawan kalian para sata Kurawa nanging jebul pinanggihipun Ngastina sampun murung jago anggenipun ambudidaya amboyong dateng Kakang Riyantaka Nalindra saking tawang gantungan ingkang jejuluk Prabu Godayutma ingkang sakmangke saged ambedah padusunan Karang Kadempel satemah Kakang Badranaya uncat saking Karang Kadempel Yai Samiyaji sorating pandam sumula amadhang ijroning pasarean menangi wadana katon rembu-rembu kalingan ngangrengeng sang diamanah engkung sumunggem kuling ing wilasanipun ing Raka Indrawati menika mboten sanes namung kejawi nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa gandheng Kakang Semar lan para ponakan menika tasih abdi negari Ngamarta
Waduh, nyono cerak, nyono sami mestanian to para Pandhawa menika mboten gatosaken dhateng kawontenanipun para Panakawan. Mila borong dhateng Paduryai Prabu Bungamarta, para Kudara Arjuna Jaka ya bocah cilik ayu budhal marang Karang Kadempel Yayi. Kelabaton lir kencang ing risang mawe gandrung nala gareng nggih petruk nggih Panakawan Bagong nggih kanan ngarang kadempel piye wah wis ora karo-karuan Kurawa dosa sapenake dhewe wedhus dadi obongi sapenake dadi engko pesta dadi panggang mengko teke masyarakat wah jan Kurawa niku ketoke piyayi ning urakan tenan wis. Abripun to? Kabeh raja kaya ning para kawula Karang Kadempel dijaluk sarana peksa, moko dia betheti terus dienggo rupian-rupian nggo seneng-seneng. Ayo, nggo namu barang ya, Gong. Aku melu mangan e. Wo. Mugi jane melu ngendi to? Ha iki nek kanan kaya ngene iki melu sing mendanai. Nek ora mendanai ya ora nggo ngapa tak eloni. Ha iya. Aku Rawa mendanai. Ha iya. Ora yo duwe apa jenenge iki duwe jati diri aku melu sapa ngono lho. Koko Prabu piye? Mboten ketingal kumliwering mengsah. Mungsuhmu dudu badan wadak nanging pancen nganggo panglemunan. Arjuna wonten paring adaw. Siadi sing kagungan Lenga Pranawa nalika babat alas pinaringan dening. Inggih menika Jim Anggoro Parno nalika semono si Adi sing duwe to tase ka Prabu mbok gawa apa ora kula mbeta pomit nggo mumiti mripatmu iki apa piye iki mbok awan pomit kok tok padake Lisah Pranowo. Lisah Pranowo iki kagungane Ndoro Permadi jaman diboyong karo Jim Citraseno mbiyen Jim Anggoro Parno ngerti ora nang sumur Gumuling wah iya lor isi kae sumur miring. Ae sumur miring sumur Gumuling ora. Sing artiku lar sumur miring ki oke bakul cilok ya ora. Bakul cilok jengkulmu ora. Arjuna lunten paring dawuh. Netramu sapen Lisah Pranowo Yayi.
dateng berubut bareng meripate ditetesi insto insto mbok ora nyebut merek to reng nyuda pendapatan ambok ben men dateng klolop kowe panjen setan ora nika napa ta lengo pranowo wo kuwi iso nggo nyawang demit iso nggo nyawang sing nganggo watak panglemunan kuwi iso disawang nggo lengo pranowo weee lha mbok kula tak ngewangi kula mbok diusapi lengo gelem po purun wis kene mapano anyep iya wis kono sawangan kono mlaku rono ora saya cetha Petro njaluk ora? Mboten. Lho. Njaluk ben ngewangi perang? Mboten. Slang kesel awak kula. Bagong njaluk mesti no. Ana ora njaluk aku ora iso ngewangi Ndara Janaka. Ora doka iki men cetha, oh nggih. Wis kono mlaku rono nggih. Ayar Juno ngati-ati di mas. Hahaha. Kowe sengoro weruh karo aku, hm? Aku watak panglemunan Alendra ing tawang gantungan. Wah! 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 Wah, bangsat Strayoli binatang menungso rata-rata. Ngambleng pasuryaning Prabu Gotayatma jleh urip nyawang kelareng jagat iki. Wah! Pemalas saya peteng ya iki. Jari mau diolesi oli mencetra kok panas-panas. Manike saya panas, saya panas. Wah, iki anae Semar iki. Pripun ten? Ndara Janaka kula sawang saking dhuwur wit. Merga kula wedi nyedhak kalah kabeh. Bapa Prabu piye? Nalindra Digdaya Sekti kalintang jayaning merang. Wah. Tak sudet nganggo kuku Pancanaka. Ora apa-apa. Ora mlentring kok. Petro rene. Emma. Lho iki napa iki? Bagong rene. Ngapa? Ana mripate ratu kok dileleti. Oh ngapusi kok. Jare Lisah Pranowo, minyak SAE lho. Toro mataku saya encer. Ayo, mangsane wong tuwa dileleti oli. Ya ngerti. Sampeyan ya kurang gawean kok. Petro, Nun. Bapakmu wis bali urung? Dereng wonten Grab teko niku. Petro ora sembrono lho. Wis gawe cekat-cekat bapakmu goleki nggih. Okay.
kok iramane piongkreng prong piang piang piang. Niki karang karawitan terlatih nih ngenten niki. Mboten saya kuatir. Wah wis. Semar ratu kae digdaya mara gage mbok ya kowe iki duwe ego pertikel. Mungsuhe sapa Semar? Pundi to? Lah kae kalau nganglang jagat sami semingkir nutupi penglihatan kula. Iya. Bapak ini muni ngono kok ya ampun. Piyai-piyai kon lunga kok ya lunga kabeh. Wah! Wah, piye? Mangger yen to. Nek wong bengok kok. Lah kowe iki wae-wae iki. Wis dong urung dereng. Lah ra tenan to. Aku iki wegane nyambut gawe karo kowe iki senengane. Mangger yen tak sawange. Nggih. Nek janjane sampeyan nuwun sewu sing penggali ora wening. Lho, ora wening piye? Lah nek ora mungsuh sampeyan biyen to? Lho, aku ora rumangsa duwe mungsuh. Mungsuhe Wisnu. Lho, mungsuhe Wisnu sapa? Nanang ABC. Dadi. Yo sesuk kowe melu gara-gara wae. Samane lucu lho. Petro ora sembah mikir. Wisnu kok nanang ABC kaya rombongan toyan. Mundur. Sampeyan kenal napa? Eh sembuh mundur. Sampeyan sok mriku, "Es to, minggir." Lho kok dadi aku? Lah nggih. Biyen sadurunge Sang Marteng jagat. Niku manjing tengong angganipun Siluwun Darawati. Niku manjing teng Nalindra. Triloka. Marwan CS. Kae Triamin. Triloka. Sinuwun Prabu Rama Wijaya niku nggih titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Niku duwe mungsuh. Nalindra Ngalengka Prabu Dasamuka ya Prabu Rahwana. Nganti mboten nonton Prabu Rahwana isih ngangah-angah kepengin daub kalih titising Widawati. Wo sinden. Hodu. Widawati Bathari Widawati. Tak kira nek Widawati sinden. Sebutane pancen ngono. Terus, sing terus iki kono wae. Sing tak critani Sinuwun Kresna dudu kowe. Terus telat. Kedisian Bagong. Ya wis terus piye? Ninga kalae ming kalih. Si kethek putih. Wo lagu setelke wae, Pak. Ana man si kethek putih, sowan paman cinta dijamu le. Konangan Indra jeneng ngono ta? Meneng mosik ta? Isih kurang goro-goro mau isih kurang. Meneng isik sira. Ya, Pak. Meneng isik ya, Pak. Meneng sik. Mungsuhe kali Anoman Petro, Anoman Petro. Ae lah nggih ngisaken dawuh. Anoman, au. Momongamu ucul, Anoman. Anoman, au. Mbok maju ngono to, Man, kowe iki ditimbali daramu kok. Au. Jaluk kon nyokro ndasmu kok. Aku ki ratu kok tau go dolanan lho. Anoman. Kowe kok dadak kemulan sulak iki ya ngopo? Marahi tak kira Anoman ora. Karang adem e, adem ora. Anoman. Agulune iki dibetu-bet sulak kae to. Wah, gresik kleru titenono kowe. Kurang sedelo lho, Petruk. Nggih.
Ceket-ceket. Ale teng kendali sodo niku suwe. Wis to, gek wis. Kula ingin mawon. Dene. Priwo? Ayo minggat. Tak mriko saniki. Wis ora nganggo aji pameling. Nah iki Anoman tenan. Anoman wonten timbalan. Anoman wonten timbalan. Boyo sing apik nggih wonten timbalan sinuwun. Dasa muka sukmene ngombro-ombro kae singkirna. Lho, kok ngantos kula mboten ngertos. Lah ya kuwi elakmu ning kono kuwi ya singkirke. Setan kuku karepe dhewe. Iki sing aku aja nganti kepethuk lah kok dadi tekan kene Anoman iki. Yetmo pariyet. Ono. Ono mati aku. Tenan pun padhang. Iya kang Sumi. Sampean pripun to? Jak guneman ape-ape kok sajak semurah di gumujeng. Edan. Wah. Ah. Kok Werkudara kuwi aja sembrono lho. Semar kuwi arep paring pangandikan. Kuwi padha menengno. Iya. Iya isa-isane nglakoni. Aneh-aneh bae. Arjuna wonten dawuh. Ora cengengesan lho kuwi satra kok cengengesan iki ngapa to? Mboten menapa menapa. Kula sing gayuhke wahyu kamulyan. Lan niki pancen wis pinesti ditampa Ndara-ndara Pandhawa. Mula monggo kula aturi nampi sing isa mulyake kawula, sing isa gawe mulya awak sampeyan dhewe lan isa gawe mulya negara Ngamarta nggih, Den. Ngakang melu
bungah Yayi Werkudara. Iya. Arjuna aku ya melu bungah. Oh, kok ora berasi nggih. Meneng gagah ya melu bungah ya. Unggu ya melu bombong bahagia. Sajrone ngati ning pun kakeng. Pancen asu tenan kok. Kowe lho. Kowe apa kowe sing seneng melati. Kadange mon nang di Mas Arya Setyaki. Samba samba Wisnu Brata. Wah. Wis. Ngece aku kowe. Ora, ora apa. Ora kok cengengesan. Wah. Pon-pon. Dinggo sesuk meneh, dinggo sesuk meneh. Mugi-mugi wilujeng sedayanipun. Katuraken agunging panuwun dumateng arsanipun Bapa Ahmad Zainuddin SIP MM Camat Grabak ingkang sampun kersa minangkani tanggap sabdo. Dene tanggap sabdo ingkang salajengipun noniji saking Bupati Purworejo ingkang badhe pun suli panjenenganipun Bapa Gendhong Sumraharjo SOS MM asisten tunggal semoga. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbisrohli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La in syakartum la azidannakum. Wala ingka fartum ina adabilas sadi'id amabad. Niki nuwun sewu wong isra dombengi tak singkat wae nggih. Selak arak nonton. Kula jamak mawon wis niki. Kabeh Pak Seno sedaya. Sedaya ingkang rawuh wonten mriki ingkang kula hormati, kula takdimi lan ingkang insya Allah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepisan puji syukur kita aturaken wonten ngasanipun Gusti Allah. Dino niki kita iso silaturahim pinanggihan wonten mriki. Mugi-mugi silaturahim pinanggihan menika pikantuk ridho lan berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kaping kalihipun selawat saha salam tansah kaaturaken katetepaken dumateng junjungan kita. Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi panjurung donga kita sedaya pikantuk syafaatipun mangke wonten ing yaumil kiamat. Amin. Kaping tiganipun kula nyuwunaken pangapunten, nyuwunaken izin Pak Bupati, Bu Wakil, Pak Sekda, ingkang janjanipun badhe rawuh piyambak wonten mriki, gegandengan mendadak kala wau wonten rapat wonten Semarang, mila lajeng utusan kula, Pak Bupati utusan kula, Bu Wakil utusan Pak As2, Pak Budi Harjono, Pak Sekda utusan kalih kabak, Pak Gito kabak Barjas pengadaan barang jasa kalian Pak Bambang Susilo kabak ekonomi menika pun utus sedaya dene kabak-kabak sanesipun sami wonten acara sedaya lajeng saking jajaranipun perusahaan daerah pun wakili dening direktur perusahaan daerah air minum menika Pak Irmawan daya mawon
Nggih, lajeng kula nyuwun izin kula tak maosaken sambutanipun Pak Bupati 2 menit. Nggih. Sambutan Bupati Purworejo pada pagelaran wayang kulit Kecamatan Grabak Rabu 2 Oktober 2019. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Atas nama pemerintah daerah, saya menyampaikan apresiasi yang tinggi kepada pemerintah dan masyarakat Kecamatan Grabak yang telah meramaikan peringatan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia dengan berbagai kegiatan dan memperingati Hari Kesaktian Pancasila tahun 2019 termasuk menggelar pagelaran wayang kulit oleh Ki Seno Nugroho pada malam ini. Niki kula tambahi malih nggih, peringatan kemerdekaan, pengetan kesaktian Pancasila babar pisan niki sekaligus pengetan dinten menika-menika Hari Batik Nasional. Nggih, mendo preso Ki Seno Mas Om Narwo. Jadi dino batik mulane kula lajeng nganggo batik. Dong ya jeng nganggo beskap ning. Hadirin yang berbahagia, sebagai bangsa yang besar kita harus senantiasa menghargai dan menjunjung tinggi seni budaya sendiri. Karena kebesaran dan kemajuan bangsa ini tidak terlepas dari kekayaan dan kemajemukan budaya yang telah hidup dan berkembang sejak lama. Keanekaragaman seni budaya yang kita miliki menjadi bagian tak terpisahkan dari kehidupan kita, tumbuh dan berkembang serta berfungsi pula memperkokoh tali persatuan dan kesatuan di antara kita semua. Oleh karena itu kami sangat mengapresiasi kegiatan pementasan wayang kulit sebagai salah satu pilar utama seni budaya Indonesia yang harus kita pelihara, kita kembangkan dan kita lestarikan. Apalagi Badan Dunia UNESCO telah memberikan penghargaan kepada wayang Indonesia sebagai warisan budaya dunia yang luar biasa, sehingga menjadi kewajiban kita bersama, baik pemerintah maupun swasta, untuk terus mempertahankan kepercayaan dan penghargaan dunia itu kepada wayang Indonesia. Hadirin yang berbahagia, kesenian tradisional wayang kulit di Kabupaten Purworejo juga telah berkembang dan tumbuh sebagai kekayaan seni budaya tradisional. Terlebih kesenian tradisional wayang kulit selama ini tidak jasa berfungsi sebagai tontonan dan tuntunan, tapi juga media untuk menyampaikan informasi dari berbagai informasi. Sehingga bukan hanya masyarakat yang berkepentingan terhadap eksistensi kesenian tradisional ini, tetapi juga bermanfaat bagi pemerintah sebagai wahana menyampaikan program dan kebijakannya. Demikian beberapa hal yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf, semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan petunjuk dan bimbingan bagi kita semua. Amin. Wallahul muwafiq ila pamitorek. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bupati Purworejo Agus Bastian SCMM ditandatangani. Mekaten nggih kula wasaken sambutanipun Pak Bupati. Kula secara pribadi ingkang dados talangaturipun ingkang dados sulih salira nyuwun pangapunten. Mboten saged rawuh Pak Bupati, Bu Wakil, Pak Sekda lan ngaturaken sugeng midhangetaken mrisani sucal menika. Niki Ki Seno pancen cocok niki. Kanca-kanca kula sing nom-noman niku senengane nggih Anta Seno Wisanggeni. Dadi niki mangke dorak nutuk tekan isuk mergo nek Anta Seno karo Wisanggeni ra metu arek Bali. Dadi mangke Anta Seno aja nganti kalah. Nggih ngaten matur nuwun saking kula cekap semanten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sangyo para rawuh kakung Sumano putri ingkang dahat kinurmaten kanthi tanggap sabdo ingkang kaping kalih kanthi menika kita lajengaken tumapipun laksitaning adicara ingkang kaping 6 pasrah panampi tokoh ringgit ingkang badhe katindakaken dening Bapak Camat Grabak katampi panjenenganipun Ki Dalang Seno Nugroho. Kanthi menika dumateng paraga ingkang piniji dalah Bapak Camat saha Ki Dalang Seno Nugroho kersa
jumeneng wonten ing ngajengipun panggung sawetawis. Yo para rawuh kakung Sumana putri ingkang minulya kanthi sampun kapasrahaken tokoh ringgit ingkang sampun katindaken Bapak Camat Grabak katampi dening Ki Dalang Sena Nugroho kanthi menika sampun purna laksitaning adicara wonten ing dalu menika kanthi menika mbok bilih kula ingkang piniji pinatah karya Noninji, kula pribadi pun Freddy Suwatno anggenipun matur dumateng ngarsa jengandika sami saking purwa madya dalawusana manggih sedaya kalepatan estu nyuwun agunging sih samudra pangaksami kanthi menika sumangga kita pungkasi kanthi waosan hamdalah sesarengan Alhamdulillah irabbil alamin. Usana katur dumateng Ki Dalang Sena Nugroho sugeng amriksani babaripun lelampahan Anta Sena Ngraman. Nuwun kalu nuwun. Billahi taufik wal hidayah warida wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Sedaya sarta palwana teng ranu tresing karsa singgar so mewati ningganyut siro ring Gusti Sidatagung kelapa kenes Wikno Mastu Purnomo Sidem Wikno Mastu Silat Meriwang Jagat Karuno Sirang Tondo Kawisi Saning Bisono Sono Sinawung Lang Melopes Temas Tantun Lambaing Budo Jinantur Tutur Katilo Tulo Tulat Melap Deng Baradio Binur Situng Upo Memperan Miskoro Karuno Giyutim Yang Jaman Burwo Binar Dita Melalo Tomang Ketuka Pasang Aning Gubito Tan pun renggeng berlambang matumbo-tumbo Marmo panggung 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 Sang Murweng Koto Sebebiar dumadining wayang Purwo Purwakaning kondoli narik runtuting boso Dungeng kuno ngomusu rosa lani naraso ya karaos Mulat sari rohang rosa wani Ruhing diri rosa rumongsong rumangsani Lirjal mo ngilu koco Jarweh, wis rinakup caing carita lo beje wis gemelar jroning pageliran. Ya iku sejatin amriksani pagaran ringgit purwo. Surya condrong darem yang kartiko, pinurba kodrating kawoso. Sahari ratri hangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir gemanti. Teman dati petanganing dino, sasi, warsi windu kang sarto abad. Tetukulan tangkar tu mangkar koyo siram bun koyo jawa pating kerembia. Dadyo padang ing kutu-kutu alang atogo buron wonom yang buron toyo dadyo beranaan dan mawi jalan padang terawangan nari sang bang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing hanggeran ing kukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katon semebelak kanan kiring abang ismu jenar kaperbawan nari sang bang basonto Tanam tuh katon ijo, royo-royo hamangku gunung, ingin biru moyo-moyo. Pucuin gunung kita melan gendanu kasir yang Prabhan Jono, lenggat, lenggut, nganti kaya gunung, maku tomego. Tanpa tamis dangu selain gak ulo dasi, dinerar sangu poyo buku, garap tegal, sawai. Anglur, seluruh tanah berdoti, sinambi sesendonan, sesindenan, mikul garulu kune. Hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan Samarawangi Sang Warga saya dangu saya inggil katon sunare jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang samerubut yudo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing madani kekuwunging praja ing astina ya ing gajahaya ya ing liman benawi yang guru janggolo marmur garing yang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo
dasar negara gedhe ombare padang jagate dhuwur kukusé turta ado kuncarané turta kasusring manca praja lah sinten to wau ing asta pisaraning adil praja ing astina menang rucapna dasa namaning sang nata dasaraning 10 nama mestani jejuluk sanata prabu duryudana suyudana joko pitana jaya pitana ya sanata prabu gendari suta dastratmaja ya sang tri pamangsah ya kurawendra ya sang kurupati ya sang nata prabu gandarya Bisa juga ada yang lenggam ada yang dampar Orang montro-montro sifatnya ngubodoro Yaya sangiwang batoro kuwero Diwaning kesugihan angi jawantah Bina yang bayang sangganing hapsoro hapsari saking kaswargan Kami tinggal bapak anggeng-geng pasir banim perwadyo bolo Poro kawulo Mekambir melabar Yaya samudro datan po tepi Mewah sangganing para anungan utung guling projek ngastino Hingga keparan nyerpepe pindo soto metarangan Suku janggut teken dodo Mabukoh susilastowo Menikuto warnanin indio mantri muka parsaning projo Ada daleming paloso jenar Erkino patih Haryo Sengguni Yo Haryo Suman Yo Trigan Talpati Patih Haryo Suman mengerakkan Pujangganing projeng astino Pandita yang suka limo Peparabdah nyewang druno Ya sangkum boyono Pandita buntas kawrisiti Paningani swabarang pangandikani dadi Turtawus kundang Kasimengan kasekten linangkung bebasan Tinata mendat jinro menter Tinubak bengkung sinuduk putung Sangto pebegawan druno mengeraken Pamungkasing pasiban Kadang nuto satru yang tirto Tinana Raden Haryo Kartomarmo Pingwingking hadir melabar Sanggaring puno naiku samyo gantung pasisiran Jejel, riel, rapet-pepet bibit Prasasat atopan dengkul datan poselo Lobet kada morosebo Ingalun-alun hamludak gendero rontek umbul-umbul Kekiter hangen danu yayak imunting mongso labu Bayi megar mido jamur barat imongso rendeng Tumbak ingerangap kaya jati ngarang imongso ketigo Sanjawi ning pacak suci jina jaram radio sikep dedamel Terandini katingarep didem permanem tanono banek ing walang alisik Nadyan gegodongan tangung ngubah samirono datan wampah Kapal semung suaraning pradonggo menyang rangin miwah pangli ing waranggo nabdi dalem ngastino Akaryo asri seneng madaning pasewakan Dadak sakling mangke kawis tinggal rawi punoto agung ing manduro Prabu Baladewa Sikra merwani pangandika noteng astino Prabu Duryudana Dadiku mangunwi jiling pangandika ingkang dereng kababaring lisan Thank you.
Tenon ning pasewakan pusana maneka warna Sweteng odono miyang panjra sa